Gusti Allah iku butuh ati lan rasane dhewe. Duduk butuh ceritane awake dhewe masa lalu, duduk butuh awake dhewe kudu apal sejarah masa lalu, enggak butuh. Gusti Allah cuman butuh rasane panjenengan, rasa sejati. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti Wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, wong jaman saiki itu ya, wong jaman saiki iku nek ngrungokno wejangan, nek ngrungokno ceramah, nek ngrungokno penjelasan ya, penjelasane wong iku mesti sing ditakokno, sing digoleki iku mesti asal usulan sejarah. Tapi gak gelem goleki lan gak gelem ngerti maksud lan manfaatnya apa iki. Dadi ngene lho. Kebanyakan iku ngene, kaya wong mau lho. Ana penceramah ya, penceramah ngomongno soal sejarah Islam ngono, katakanlah ngono ya. Ngomongno sejarah Islam. Nah, sejarah Islam iki mang antarane Nabi cara ngono Kanjeng Nabi lah ya, para nabi lah. Sejarah Islam iki para nabi ketemu karo kasatrio raja sapa ngono katakanlah ya. Dadi nabi iki ketemu ambek raja ngono. Lah ceritane iki mang nabi ambek raja iki mang sing diceritakno kiai iki mang ya ana kiai sing cerita tentang masalah nabi karo raja. Ketemu terus nabi ambek raja imang tukar kawruh, katakanlah ngono ya, tukar kawruh. Lah, iki wong-wong Islam ya kebanyakan iku ya gak wong Islam tok dur, kabeh. Wong jaman saiki iku menilainya gak tekan intisari filosofi utawa maksud cerita iku mang. Tapi sing digoleki, sing didadekno bahan pembicaraan, bahan masalah iku asal usule nabi iki mang, asal usule raja iki mang, tahune piro, terus tahune kapan, terus raja iki mang asale tekan ndi. Dadi sing ditakokne ku ngono kuwi. Heran kuwi kuwi. Sing ditakokne ku tentang iki mang. Dadi padahal kan sing diarani dakwah ceramah wejangan iku kan cara ngono ibarat iku digawe nggugah atine awake dhewe lho. Digawe buka atine dhewe supaya dhewe iku selalu berpikir positif. Ngono to. Gak kok awak dhewe iku goleki sejarah iku mang gak lho. Ade gak dikongkon belajar sejarah. Tapi ada dikongkon belajar ngolah rasa lan ngolah ati. Iki lho. Dadi aja didelok raja iku mang tekan ndi, nabi-nabi iku mang apa sak pantaran ambek raja kok iso ketemu. Lah iki lho sing diperdebatkan wong terutama wong Islam iki sing sering memperdebatkan tentang masalah tahun cara ngono antara A karo B iki mang tahunnya padha ta kok iso ketemu ngono. Nah, jarane padha kok iso ketemu. Dadi aja ngomong nek iku cerita iku mah ngarang apa piye. Sebenarnya dulu masalah cerita iku mah ngarang bener apa salah cuman karangan iku urusan keri lho. Sing penting dulu. Kesimpulan cerita iku mang apa? Maksud lan tujuan cerita iku mang apa ngono. Nek maksud lan tujuane iku menyesatkan awake dhewe sing ngrungokno. Lah, iki perlu diperdebatno lho.
Tapi nek tujuane apik digawe awake dhewe iku supaya tumindake dhewe iku becik, supaya dhewe iku selalu berpikir positif lho. Iki yo kan gak masalah lho. Masalah cerita iku mang bener apa salah. Sing ceramah iki mang kira-kira mempertegas atau memperjelas cerita iku mang enggak. Dadi ngono lho. Iku kan biasanya kan jenenge dongeng ya, cerita kan beda karo dongeng. Lah, koyo cerita katakanlah kok ceritane dongenge si Kancil ngono. Si Kancil nolong timun. Lah, nek nyelidiki Kancil nyolong timun iki mang nek diselidiki kapan Kancil iki mang cerita Kancil iki mang nyolong timun Pak Tani mang kapan kan gak ngerti ya dhewe. Iku kan yo gak patek penting lah lho. Sing paling penting kan kesimpulannya ojo sampai nyolong, maksudnya ojo sampai dawa tangane. Nek sampean dawa tangane kok bakal kok Kancil nasibnya kan ngono. Dimanfaatno karo wong ngono lho. Nah, iku kesimpulan cerita iku mang lho. Lah padha lho. Cerita iku mang padha ae. Lah nek pancene neng ayat-ayat neng kitab suci lho ya, kaya cerita sejarah nabi, nek anjane wis tertulis ning kono ya gak masalah, tambah luwih valid kan ngono ya. Sing penting ku mang tujuan lan maksudnya cerita iku mang lho. Lah sampean pilih ndi? Ono ceramah Kiai A, katakanlah ya Kiai jenenge A. Ceramah Kiai A iki mang ceramahane iki mang ngomongno cerita masa lalu ya, masa lalu nabi. Nah, cerita masa lalu nabi iki mang sing Kiai A iki mang nggak sesuai karo nabi iki mang gak podo lah sing dimaksud jarane nabi iki tapi duduk nabi iki sing dimaksud nabi ko ngono katakanlah gak podo nabine gak podo karo sing ning ayat suci Al-Qur'an. Nah, iki ceritane wis ngarang lah sing Kiai A iki mang. Tapi tujuan lang maksudnya Kiai A iku mang digawe ndadekno menungso iku mang supaya tumindak iku jujur, terus tumindak iku iso duweni rasa welas asih marang wong, duwe rasa peduli karo wong. Lah tujuane Kiai iki mang iku mang. Visi misine iku mang. Lah sing Kiai B iku mang ana penceramah Kiai B iki mang valid dek sesuai apa sing neng Al-Qur'an, sesuai sing neng kitab suci Al-Qur'an iku mang. Ceritane nabi mang sesuai, jenenge nabi, taune nabi. Nabi lapo iku sesuai lho. Mergo ya wis mang dek paham lan apal isi kandungan Al-Qur'an apal deh. Tapi lho visi misine iku apa? Dek visi misine isine ceramah mari cerita tentang nabi mang isine ceramah iku mang ngelek-ngelekno ajaran liya. Nyesat-nyesatno ajaran liya. Ngelekno wong sing dianggap kafir lan sak piturute lho kok ngono kuwi lho. Sampeyan pilih ndi? Pilih Kiai A apa Kiai B? Sing penting kan tujuan lan maksudnya awak dhewe lho. Ngoten. Gusti Allah iku butuh ati lan rasane dhewe. Duduk butuh ceritane awak dhewe masa lalu, duduk butuh awak dhewe kudu apal sejarah masa lalu, enggak butuh. Gusti Allah cuman butuh rasane panjenengan, rasa sejati, jiwane panjenengan, jiwa sing sabar. Atine panjenengan butuh ati sing apik, ati sing becik. Iku Gusti Allah sing dikarepno. Terus panjenengan iku mboten usah kok bingung golek sumbere, bingung golek asal usule cerita iku tekan ndi. Tapi sampean resapi pahami kesimpulan lan makna cerita iku mang ngono to. Aku sering dulur gawe cerita ngono ku. Lah aku cerita ngono ku gak ngarang. Contohnya ae sing tak angkat bolak-balik ku ceritane Kanjeng Nabi Muhammad karo Baginda Aji Saka. Aku ngomong Aji Saka tekan Pulau Tanah Jawa, akeh sing protes, duduk Aji Saka duduk Pulau Tanah Jawa iki cerita ngarang. Kanjeng Nabi ketemu Aji Saka di debat maneh. Ngawur iki, Kanjeng Nabi karo Aji Saka umure pira? Aji Saka umure pira ngarang iki? Di debat maneh. Wis apa di debat akhirnya. Loh, aku iki mang ora ngarang dulur, kabeh iki mang cerita tekan mbahku kabeh. Aku ngomong mbahku sing cerita ditularno nang aku. Mergo aku diwejang ilmu, akhirnya
sing debat ono maneh. Percaya kok karo percaya karo mbae. Gak percaya karo para ulama, gak percaya karo kitab suci Al-Qur'an lho. Mbahku nek gak percaya karo ulama, mbahku gak iso pondok, Mas. Mbahku nek gak percaya karo kitab suci Al-Qur'an, mbahku ora iso ngaji, Mas. Wong mbahku padha sapa pondok. Ngajine ya pinter timbang aku. Kan ngono to. Dadi aku kan ya wis mbahku dhewe tak percaya timbang aku percaya karo wong liya ya aku percaya karo mbahku. Gak mungkin mbah nyesatno putune. Ngoten to. Ya pun gitu nggih. Niki cuman kawruh kangge panjenengan, mugi-mugi panjenengan niku mboten salah memahami setiap penjelasan kula utawa panjenengan mboten salah memahami pengajian pundi-pundi panjenengan niku mirengaken ceramah-ceramahane kiai, ustad lan sak piturute sik ben iso memahami apa sih maksud lan tujuane kiai iki mang, Gus iki mang. Nah, panjenengan ben gak salah arah lah. Gak ndadekno gagal paham lah. Pun dek-dek saya sakmenten mawon nggih ngapunten sing kathah. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.